Dinenjih wilujeng dalu katur kunjuk dumateng para pilenggah kaku Sumono Putri. Wilujeng pinanggih malih kalian warga ageng seni karawitan muda laras ingkang mijil saking dusun Morang. Dipun ngarasani pepundhen kula panjenenganipun Bapak Darmo Tukiran. Saderengipun ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sungkem mebagya katur kunjuk sagung para rawuh para pilenggah ingkang rasuk sanesipun agami Islam. Ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng panjenengan Bapak Jaiman sakulawarga ing renggahan dalu punika ewan dening punapa panjenenganipun sampun kersa ugi tesih kersa animbali kawula sak prikanca saking paguyuban seni karawitan muda laras kang minangka juru panglipur ing renggahan dalu punika mugi-mugi napa ingkang dipun aturaken para kanca sedaya mangke ndadosaken panglipure manah ugi damel jampinipun saya. Nggih menika kula badhe gungan kalian pepundhen kula. Panjenenganipun sinten Mbak Yu? Oh nggih. Nggih, niki nuwun sewu, kula badhe nyuwun berkahipun Mbah Mudin Darno. Kepareng Jengkara Sasana, palenggahan tumujine sasana budaya. Nggih, niki spotipun kopi jahe monggo dipun aturaken. Nggih, wilujeng dalu Bapak. Terus nyapa iki ya. Nggih ngaturaken wilujeng dalu khususipun dumateng Bapak Jaiman, mugi-mugi anggenipun kagungan hajat dipun paringana kawilujengan lan mantan sekalian anggenipun badhe gebyur samudraning bebrayan ninggal sageta membentuk rumah tangga yang bahagia, sejahtera,
sakinah mawaddah warahmah. Amin. Wilujeng dalu dumateng seni kerawitan muda laras kalih Mbak Waranggono nggih. Nggih raketang saisane niki kula nderek ngregengaken nggih. Wau kula anu baki Tanjung Gunung ki ijik to Mbake. Kenggira lha iki tak ngene omah kok Tanjung Gunung Mbak ijik to kula bedal mriki wau. Ijik Mbake penak ya Tanjung Gunung nggih. Jane niku wong pun dunekne awan tak rungokne. Tapi mboten napa-napa nggih. Najan wujud temong peksi agawe taline alus manis nang sehem make akaweru cite isih podang jenah iba bungah ing nanding bisa dadi
Podang kuning ingkang sampun katur minangkani menika pamundhutanipun pemundhen kula panjenengan Bapak Mudin. Mugi-mugi ndadosaken jampinipun saya rena penggalih sagung para rawuh. Kalajengaken menika napa wonten Bayu? Andi-andi lumut kalih kapilut. Nggih, monggo dipun aturaken.
tesih wonten kapilut. Nggih, mangga.
pisan share. Nggih menika jengkaripun Mas Sumadi, monggo. Monggo Bapak Sumadi. Nggih, niki bolone kathah dikilat mawon. Mas, Blitar Banyuwangi, Mas. Nggih, monggo Mas Sumadi. Ketawang. Nah, Dangdut. sip. Kalem sing enak ngoten. Nyun sewu dulur-dulur ingkang mlempak ing wonten mriki monggo ngraket sejuketan sareng-sareng Mbah Sumadi. Teja tirtat mojana terawana rama-rama kakuwunging lale-lale karya ruci ing wardaya Sumirat kuning suminar surya wayah sore ing terminal Hitangah kaya-kaya tapake budalku karo kowe menyang Banyuwangi gramat-gramat miyak dalan bis harapan baru mlaku alon-alon kumpengis mesin saya kaplungu bandalan ngajak rarikan wis senggen atis titis rasa ning tias ing sak dalan-dalan iki aku mung los-los rambutmu alas baret dan tumitir minangka saksine lakonku lan kowe amate rasa tresnanku saya krasa nalika tak aras
sugeng rawuh, tamu ingkang nembe rawuh sumangga nderek regenaken swasana wonten dalem iki muda laras Bapak Darmo Tukiran. Sumangga jogetan sareng-sareng Blitar Banyuwangi. Ya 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 lo muda laras sumirat kuning suminan surya wayah sore ing terminal kaya tapake budalku karo kowe Dramat miadalan besarapan baru pelabuhan alon Gemis mesin saya kabrungu bantalan ngajak rakyat saksine lakonku lan kowe akate rasa tresnaku saya krasa nalika tak aras pipi nggih napa Mbah Kri wau nggih Sampun wohe ngaren. Wohe ngaren. J. Tresno Suci riyen Mas. Nggih nyuwun sewu Mbak niki nggih. Bu, riyen sing dipanggil kula tutukne riyen. Oh kalih. Omahe adoh. Nggih. Ben penak ngoten lho. Nggih. Monggo lah. Niki wujudne Tresno temantene niku kalih suci. Monggo Tresno Suci. Ketawang Mbah Tresno Suci. Nggih nyuwun sewu lho nggih, dulur-dulur. Nggih nyuwun sewu Mbak Lurah kali monggo dijogetin sareng-sareng muda laras Tresno Suci Mbah Darmo Tukiran wong manis aja tulang ati bingung tansah ketilarung bot-botane dadi liwung yen tak pupus terus ketlarung sarung jagung saumpama wae ngaren manglung pinggir marga pancen abot nandhang bropo tansah eling priya Sulistya galang alit neng iki
lali janjimu ini terus tak ati siang pantoro lan wong sepi dadi saksi loh tumetes kaya banyu mili panyuwunku marang Gusti muga bisa manggih tresna suci nggih Mbak Sri sabarin nggih jejuke tansang-sang monggo Gusti moga bisa